Lho riyen bapak kula paling iri nikmat yo Mas. Bapak iku nak ngajari kula syukur. Delok lek kula niku. Urip kok senenge ngono. Ngalang-alang iki gedhe ngene iki. Bapak senengane mlaku-mlaku delok wong awam sing nyingkrang terus rokokan. Wong kok senenge ngono. Wong kok. Nak mbamun malah oleh iri luwih parah. Wong kok ayam ngono. Ora wedi suul khotimah. Lah anak kiai ngene iki ra wedi suul khotimah barang. Ora kepikiran nek ning donya ana makhluk jenis suul. Blas. Blas. Top wonan. Ngomong engkrang ora. Upamane nek gak nyatet Mas Dino iki. Maksudnya gak utang. Ngopi rokok mulai wae salat ya salat. Kiai-kiai wae salat sik ndonga. Supaya husnul. Iku blas gak kepikiran. Pokoke enak pokoke wis. Ora mikir. Ora mikir. Iku yo mujizat. Ya, ya, itu yang mesti. Lah iku nak kowe alim tenan, kowe wali tenan wong parek pangeran. Mok karek terus nama wa annahu wa athaka wa atqa. Mergo Allah sing maringi wong liya iku iso guyu. Wong kere utange akeh ning omahe go bal-balan bojone. Bareng ngopi kok gagah ra karuan. Ijek maklaran barang anti transaksine milyatan. Wong sugih ora iso ngono. Ora iso ngono. Bagasane samurai lho, Mas. Wes. Wes. Ora iso. Gak iso ya wong sugih ngono gak iso. Ora iso. Kenapa? Ya aman sih ditolak muni. Kenapa? Muni kenapa? Pakare. Ayo, seneng di, mbek wong sing duwe Alphard turun ning hotel semalam 10 juta, ambek sing dhuwit 10.000. Warung bakasane. Yo ngene ku yo lali, Mas, gak ngoco nang awake wis duwite mung 10.000. Transaksi ne. Kira nek transaksi ne. Teh. Iku ya mukjizat. Karek kae maca Quran wa annahu athaka wa abaka wa annahu amata wa ahya. Mantan. Sing wali ora sing jagongan iku. Sing wong alim delok terus maca ayat iku. Enak. Sing wali sing wong alim terus eling ayat iku bocah. Nah iki ya rada min akhwani saya. Lha tapi tenan, wa annahu wa athaka. Iku teng tafsir-tafsir diterangno. Umpama ana wong susah sing duwe cita-cita ra bakal guyu kecuali iso nyaur utange misale utawa kepengin masalahe selesai. Iku tetep kalah mbek kudrohe pangeran. Urung tok lah ya wis iso guyu wong pangeran. Ana melarat utang akeh. Mesthi ning atine kan aku ra bakal guyu kecuali iso nyaur. Nyatane urung nyaur ketemu bebek. Ya wis tetep pangeran maringi iso guyu. Wis ana sebabe guyu. Ayo iso turu yo ngorok. Yo lemu. Sing tak meneh ki maksud iso pokro lho. Lah wong karwan dhuwit 10.000 ya. Samurene dinyang 10 miliar ora oleh. Aja 10 miliar, minimal 100 lho. Wong dhuwit 10.000 ae pas kok dinyang 50 miliar ora oleh, minimal dari 100. Kira nek rego dasar itu. 100 cerah wong kere dinyang sak mulu kok lho ana tambahane Mas umume wong sugih nak transaksi ngenteni ndek barang iki ra ndek barang wani berarti koyo woe ku anu permainan kelas tinggi Mas koyo maklar saham kelas apa ra ndek barang tapi iso transaksi wah stop mun nak cara bapak dhisik. Bapak ya oh, ngalang-alang iki gedhe jare bapak. Wong kok senenge ngono. Nak jare mbamun sik tapi ijek ra wedi suul khotimah. Lho kiai ngene niki lara, Mas. Wis misale wis bangga mbek taat, wis seneng taat, ijek wedi suul. Wong ngono kan gak mikir blas. Suwante. Wah enak. Lah. Mulane maca wa annahu wa athaka wa abka. Dadi kabeh iku pangeran.
Lah umat Nabi ku cukup ngene iku, ora usah ngenteni kiai niku godhog. Kiai ne dobong ra apa-apa ora usah ngono. Kiai ne mangan kurma ka Mekah. Tuku ayo kene lho. Ngene wae ngel-ngelo malaikat to jupuk kurma ka Mekah rene ku. Ya ngel-ngelo malaikat to. Maksudte nek kowe nabi difasilitasi ngono wajar umat e manfaate ra karo. Nek rumo kowe kok ngel-ngelo malaikat. Mana-mana. Ono wali ngono nak ning kene kudu dibredel ribet napa ribet sing biasa ae seneng pangeran seneng salat seneng fakir miskin ya sing umum-umume wong sing gampang-gampang anak kata ro ardo apa khos ora kudu melok duwe kok delat-delok lah nek duwe tuku nang Tegal tok wis larang Mas larang tuku sawah ya larang pangeran mau nonton delok ya wae wong lah apa niku wingi kering kok saiki wis ijos wala kuli sengkot itu wis ngono kan gampang anak kata rol ardo oh iya yo sepakat yo njenengan pikir sepakat piye